kompor kae. Lan apa to, Le? Bu. Ketok iki, Le, Dok. Sakke aku buanter banget kok. Nah, aku mau lewat mana iki, Dok? Kok jok ngiyang-ngiyang. Kok niku kok dibuak kok kucing niku ngono jarene. Kok tak cekel. Digrayaki kan ketok, Le. Lanang kok. Tenane, Bu. Nek lanang tuban wae, Mbok Ben. Omar gocek cilik iki ya dadi rak ketok. Tak puatani, tak opak banget karo gereng-gereng lho, Le. Soale kan di tunggone bubu lah. Nek cerewet ngene iki lanang biasane mangan. Lah nek iki ro. Seneng banget. Doyak tapi kan dia cilik pengok-pengok no. Oh lanang tau ya, syukur lah nek lanang mesake aku. Kawit wingi kuwi. Petikan doyan ndak? Hah? Petikan. Petikan mangane ora sego. Petikan tak pakani kan dadak. Sampir ya mau jam 7. Tak parani tak anu petikane diparti ditunggoni bubu. Oh. Petik. Oke, entar mangane tak oke luwih banget soan kan. Kongwet wingi yo kuwi yo. Lanang. Lagi ngoyak terus, bubuwi di gelot, cek cilik di gelot. Nek kuwi kowe aku ngomong sing duit, Mbak, aku nek meteng tak gotang dene ngelarke nang omahmu ya nggih, ngono. Anak nang kene yo aku ga. Wis nang ndi iki lho nek kuwi. Mungkin mudeng nek malah nek ngisenge.